saking sambel kacang. Kacang ki ngelingke kowe aja kakean cangkem. Dadi Ora kok saut. Mas Riti nembang ki sautan. Mandok murah jamak. Parianto. Parianto. Nyaut ora katik tangan. lha kene apa? Mas Riti katik cangkem ya disaut katik cangkem no. Yo. Nek Pak polisi aku mbok kon muni rempel irawan. Hei. Ora usah lali. Tapi yo mikir. Oh, dadak mikir. Dadak masalah. Ngene iki improvisasi spontanitas. Improvisasi kulo penak nek bukune. Ayo, stop. Ayo, plongo. Jakat. Mas, Oke, Mas. Musiknya ya. Ya. Sakit ya, Mas. Tapi nyuwun medali kedap, Mas. Matur nuwun dumateng Parianto. Matur nuwun dumateng Parianto. Ayo. Matur nuwun dumateng Parianto. Hei. Iki malah bleset tok. Mas Riti le nembang le ngotot-ngotot koyo ngono kok. Mas kritik iki lho. Le nembang koyo ngono kok. Lah ya wis lho, Bos. Ora kok saut. Mas Riti nembang ki sautan. Mandok murah jamak. Iki lho manut pemimpin bijaksana ngene iki. Iya to. Wong kena koncone wis koyo ngene kono kok ndak siap. Kula piye? Mas Riti nembang Pak Rianto saut. Siap. Ojo mek panganding-klanding. Musik reki. Oh iya. Dalang iki luwih pengalaman timbang sampean ya. Saya bagaimana? Ya. Saya bagaimana? Tegaskan. Matur suwun dumateng Pak Rianto. Saut. Siap. Oke, masuk. Ojo mek ndingklu. Ngono lho, Oke. Bos. Penake koyo ngene kok iso. Musik. Oh iya. Ling-ling. Matur nuwun dumateng Parianto. Matur nuwun dumateng Parianto. Hop. Ya Allah. Sing rada cerdas to, Mas. Jare kok nyaut. Lah nyaut ora katik tangan. Lah kene apa? Mas Riti katik cangkem ya disaut katik cangkem no. Lah iki nyaute ngene apa? Matur suwun dumateng Pak Rianto. Saut cangkem, Saute nggih apa? tutuk cangkem. Oh, karepe kono ki nek aku nggih cangkem sampean yo nggih cangkem. Nanti nek aku gawe lambe. Lambe. Oh, lambe. Oh, ya lambe ngono. ngono lho. Iki pemimpin Piye to? pengalaman Kok ndak tanggap dalam belas. Oke. bijaksana. Peru. Dirungokne. Nyaute nggih apa? Ngangge lambe. Nah, ngono lho. Ora nge tangan Ayo, coba, Mas. ngono. Oke. Ojo ngisi-ngisi. Ben gitu. Oh iya. Parianto matur nuwun sedaya. Matur nuwun dumateng Parianto. Oh iya. Matur nuwun dumateng Parianto. Rusak iki, rusak. Kok iso suwe ngak. Jare kok nyaut nggih lambe to, Bos. Kowe kleru nek nyautmu gawe lambe aja karo aku. Karo Mbak Ismiati. Saweneng kowe mesti. Piye nah? Maksud iki nembang iki. Bengok, Pak. Suarane tokno ngono lho. Nah, Nah. ditokne. Piye aku? Ora kok terus contongmu karo contongku kelek. Matur ngono suwun ora. dumateng Pak Rianto. Awakmu melu wong bengok. Ngono lho. Aku piye? Aja Bengok ben ngisi-ngisi lho. gentenan. Masyaallah. Wah, aja mendo-mendo to, Mas. Iki aja ngisi-ngisi aku iki meh dulurku lho. Sampean iki lho. Aku piye? Bengok no. Oke. Tak turuti ya. Matur suwun dumateng Pak Rianto. Disusul bengok. Nah, ngono lho. Ngono lho. Aku metu suarane kowe ya metu Ya suarane. ya nggih melu-melu kowe. Masyaallah.
Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Oi. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Yo! Woi. Mbok dirungokne kok iso bengak-bengok kaya bocah. Iki ditanggap lho raguyan lho. Jare kon bengok. Bengok ki metu suarane, napasnya keluar. Piye? Napasnya keluar. Oke. Wangel. Kataku piye? Napasnya keluar. Siap. Ayo. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Ingkang sampun anggelar budaya. Jan, Lah kemana sing metu napasmu iki? kowe iki jali sapa ora? Jare napas. Nek aku nembang matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Saya? Terus sampean ingkang sampun gelar budaya ngono lho. OOII Nah, itu Oh, namanya alah, Purwokanti. Purwokanti to, Ya. Bos. Dwi lingga salin nukara. Betara Betari. Nah, Nah, ngono lho. Dewa Dewi. Ngono. Ngono lho. Rempelo Lah, kuwi sekilo 15.000. ngono. Aku mbok kon isin lho, nek Pak polisi aku mbok kon muni rempeli rawan. Hei. Ora ngawur. Wis rempelo. Kok dadak gawe kuwi barang. Aku Ayo. piye? Berarti sampean piye? Matur nuwun Pak Riyanto. Pak Riyanto. Bapak Riyanto atau sampean? Ingkang sampun. Kose, Oke. kose. Aku tadi ya. Mm-mm. Ingkang sampun. Kose. Lah ya aku nyontoni lho. Nyontoni Ingkang ya, sampun engko. gelar budaya. Nah, ya ngono. Ingkang sampun. Iya. Gelar budaya. Ya, ya. Ingkang Kose. Aku dhisik. laku. Keri. Ngono. Aku dulu keri. Ngono lho. Aku Sampean keri. Ngono. Ayo musik. Reggae. Kowe kose. Kose. Aku sih. Yo. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Stop. Ayo wong mau wis ngerti kok ora ndang nyanyi. jare engko. Piye to iki? Saiki. Ingkang sampun. Wong saiki kok malah dhek dhisik iki lho. Contohnya Pak, jenengan sing ngarep. Matur suwun dumateng Bapak Riyanto. Ingkang sampun gelar budaya. Kula namung sareng nderek ndedonga. Amugi Pak Riyanto panjang yuswa. Matur nuwun ingkang nembe disunat. Apa iki? Matur nuwun ingkang nembe disunat. Ayo. Purwokanti Nah. OOII nat yo nat. Nah, contoh Matur suwun ingkang sampun disunat awake dhewe mugi-mugi mendapat nikmat. Lah kuwi lho, ngono lho. Kok dadak marahi? Masyaallah. Jan. Sabamu wis teko ngendi-ngendi perkara sunat kok marahi lho. Jenenge menungso iki lali iki bingung iki enek lho, Bos. Ora usah lali. Tapi yo mikir. Oh dadak mikir. Dadak masamu. Ngene iki improvisasi spontanitas. Improvisasi kulo penak nek bukune. Kene iki yo mikir banyolane Endi buku apa iki? Lah kuwi apa kuwi? Iki 1001 mimpi. Pak polisi, ya cekel Pak polisi. 303 kuwi kok iso. Ayo coba iso ora? So, Jenengan sik Pak Eko. Matur suwun ingkang nembe disunat. Nah, kuwi lho. Ora lali nindake jagat
plonga plongo. Jakat. Ya tak, bingung tak kono. Bingung. Ayo. Aku ki Bisa ora jenengan? memberi gambaran ngono. Ya Mbak, den nutur kula. Wae kono mek plonga plong. Akhirnya bingung kok jenengan. Ngengkel. Ora ki angel dadi pelawak ki angel, Mas. Ayo, Ayo, ayo. matur nuwun ingkang nembe disunat. Ayo panjenengan. Yen tak sawang bapak yo sregep zakat. Ibu ora lali nindake salat. Insya Allah keluargane selamat donya akhirat. Oh, akhirat. Oh, donya akhirat. Hop. Lesetne to. Mek karek otok ki ra iso. Iso no. Oh. Lah ya. Lah ngono ta masa ra iso. Aku mang piye? Ayo kita. Ora pas kok iso. Iya. Ngono lho. Terus ke. Dadi Pak Rianto ki ben seneng ngono lho. Kula ngampil sindene setunggal. Ayo. Monggo pundi sing ajenge dipenggal adi. Sik. Kok dipenggal piye to? Monggo sinten ingkang dijajal. Kok dijajal. Kok dipenggal sindenmu tanpa ndas kok. Kok dipenggal iki lho. Wah iki bayang iki. Wis. Pokok ngengkel nanti. Jajal, angel lho kuwi. Kula badhe. Ayo coba. Ayo. Sampean Mas Ludo. Kula badhe ngampil sinden setunggal. Monggo Sapa sing jajal. Aku meling yen ngadeg jong gawe sandal. yen ngadeg santai aja kringkal-kringkal. Kula ngampil sindene Mbak Puri. Yen Mbak Puri sinden sing cantik sekali. Bocah ayu gemes ketor merak ati. Memang Puri dambaan hati. Dambaan hati. Dambaan hati. Dambaan hati. Dambaan hati. Aja klitik lak nami kula. Dagelan asli Mas saking Ponorogo. Kula ngriki nderek-nderek ndedonga mugi Parianto insyaallah panjang yuswa. Ya kana. Gula cok luduk cok asli teko Blitar. Apik. Aku banyol yo sregep ikhtiar. Apik. Keluargaku awet ora bakal bubar. Apik, Bengi cocok. iki main ning Pak Rianto insyaallah tetep dibayar. Asik. Kula niki Ayo. Sri Mantulen asli Tulungagung. Ayo terus terus nih. Kabeh niku demi tetulung. Apik, cocok. Oh. Seni budaya kudu tetep agung. Iya, terus Merga kula saking Tulungagung. aku wis sewengi mek Tulungagung tok kuwi. Ayo pokoke Bengi iki dalange Mas Eko. Dalang bagus pancen gondang kaloko. Biyayine gedhe disawang kok gagah pideksa. Ayo. Ya neng omah seneng gendaki tangga. Ayo. Dik sajake kok ana perlu. Terus sono. Agak sana, Mas. Dhuwur. Agak sana. Minor. Dik, Dik. dik, dik, dik. Iya Mas. Dik sajake kok ana perlu terus ke. Si esuk kok nangek ketekku.
Nangeke aku. Lah ya aku tangi tekku ya tangi lho. Apa? Neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to arep mbok go malu tekku. Malu aku wae Oke. coba ngono gandeng tangane sik. Puri. Dalam Mas Masyaallah jan Kerupuk. selasi. Dik Dik sajake kok ana perlu si esuk kok nangeke aku. karo kemayu ndo. Neng tanganmu kok nggawa palu apa to sing rusak dipanku. Weh, anu wae reso muji wae. Sik. Kowe. Ekspresimu mana? Ekspresimu mana? Sing sapa? Aku iki. Itu loh, Oh, yang itu. laki itu loh. Ekspresimu mana? Ekspresi, wong jenengin jaluk kok iso. Ayo coba Aku musik. nesu kan iki, Pak. Nggih. Adik saja kok ana perlu asik esok kok nangeke aku neng tanganmu kok nggawa palu apa to arep boke malu aku ayo goyang ayo adik Kowe ra usah suloyo. Dek, bengi metu karo sapa? Ning lambimu lipstike sapa? Yen dudu bocah wadon iya. Pur. Adik mikir apa? Monggo. Podang Ingkang kajibah sak bawane. Pak Dani Sinoman. sinten Pak? Sing gembira ate panjang dosa ayo Timbang susah hati ayo padha guyu. Ayo guyu. timbang susah hati Ayo padha guyu. alus manis meraati wasuenggan kula lono Nggih ngoten niki. lek isi podang jenar ipo bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo nggih ngapunten Iki kok telon druwung jan. Asa. Iki- Kaget aku. Iya. Iki didak Mbak Murung mari kok iso. Bangsane Mbak Naning. Engko dikira Mbak sapa? Mbak Naning nu bu kluthuk lho. Oh iya. Kene. Sik, iki akeh banget pamundhut, Mas. Nggih, nggih. Bintang tamu dari Jan. Saka Boyolali, Mas. Keluarga besar Saka Boyolali ku tak Ora. pengen. Nggih. Ya terus ya. Siap. Rek, Ayo rek lagu mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Angel Ayo cak Sapa gelem melu aku? sama Ayo cak. Ririn sama Mia. ya dok ya. Mombang moto masih omong nyeka-nyeka hati lego. Sapa ngerti nasib awal lagi muncul. Rasa karo bapak dalam pencabulan. Ngono iki terus nondo. Iwak sapi
dipangan marai gizi. Iwak wedhus Dipangan nambune prengus. iwak celeng Dipangan ya ora keneng. yen iwak babi Siriane para nabi. Panganan apa? Enak disemuga. goladoh lah kuwi digawe nduk bisa ya Dik bisa ya Dik Sesuk nek diterusne. Ambune prengus iwak celeng dipangan ora keneng Iwak coba babi siriane para para nabi. nabi Ora nabi, Mas. Apa? Sirikane para santri. Nah, ngono para ya santri. nek ngono Ya, coba ya, ya. jajal iwak sapi Dipangan marai. Gizi Ya wedhus. iwak wedhus Dipangan. Ambune. ambune prengus. Iwak celeng. ayo kono Iwak celeng Dipangan ora keneng. ayo iwak Babi ciriane para santri. panganan apa sebugolan ayo nah ngono lho Nduk ngono Malah gerane sing ngono pojok dhewe iki malah kaya kena setanting. ngene lho iwak babi sirikane para santri panganan apa aji semoga lato panganan apa aji semoga lato nah ayo jajal Terlalu lincah. yo lho kamu harus totalitas deh Lek ora mencolot ya. Lek ora mencolot dandang. Slet. Nah, ngono. Ya coba. Iwak babi sirikane Ane para santri. Panganan apa? Najis mukolato. Panganan apa? Najis mukolato. Nah, ngono lho. Go. Nek jajal mencolot pisan kas. jeng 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 jeng. Najis mukolato. Panganan apa? Najis mukolato. Panganan apa? Najis mukolato. Oh, ngene iki lho, wong wedok ngene iki lho. Piye Mas Ludo? Begitu mencolot ping pindho. Oke. Kapan-kapan pakai malih iki, Siap, Mas. siap, siap, siap. Terima kasih.